antar-antar mah nganu. Hitung puluhan, kula titik, kula titik. Ya, kelahiran asli surga. Urip kulane kuwi wet lahir ten Merapi, daerah Merapi. Nah, maksudipun gejolak apa wae sing arep kedadean. Wong kuwi kuwi ya gaweane tur niku pancen ya. Istilahnya niku nek kados kula njenengan ngeten. Ya kuwi arep ngambet gawe ya kono. Ning kowe aja ganggu aku ora ganggu kowe ibarate ngoten niku. Kowe ya paring ana slamet, aku ya paring ana slamet. Nek kula ngeten. Nek wedi niku sing jeneng Merapi niku awan panas to. Awan panas iki ya boyo. Didarani diwedeni, diwedi. Nang di kendeli nggih mboten kendel wong niku memal. Ayo kudune sing waspada. Upami enen gambane Merapi niku asine ternyata nggih kudune sing ulat makaten. Barane niku arek tak budi lek nisih mlayu. Kau nggak tahu ni. Tapi saya senang ni. Kau nak pulang kan? Senangan tadi. Kompor kabar ini pun. Utah darah tadi. Mbah-mbah kulo, kakek kulo menonton Gusun Turko. Mestinya kulo ni kau kena. Asyik pindah tengah budi-budi buat kerasan, kerasan dia dan Turko. Wah, kulo balik. Tahun saya tercici. Swidak seket soko swidak siji wih iya cek gede meneh swidak siji ada berbuang muluan ayat alami meneh kan tahun sama bapak ini ngalami kena dan melalui sama Bapak Dwi ora kena dikrenah kenan we 61 niku masyarakat mriki dereng wonten sing jenengane bedhal desa transmigrasi niku dereng wonten nggih niku 61 niku dereng wonten wonten niku neme sewidak pinten niku kelong desa Ngori Geneng Harjo Gesek Burbuan niku sing sak kilen lapen kerasa gitu. Terus niku darah sumbung niku mandap ini pun betul ke mandap ini pun betul ke korban jiwa manusia ini betul ke terakhir gitu ya kata uang niku wah saat ini wis siap gitu saat ini wis siap maksudnya wis siap rad warna wis digalakke sak durunge wis diparingi informasi ngoten-ngoten ya. Mon dolena nek sak niki nek mbiyen niku mergo ilmu titen pundene kula njenengan niku riyen-riyen. Selamat Mas ngoten-ngoten korban. Nek korban sikil papat ingon-ingon wajar nek bondo mon niku mboten kok dadi pikiran. Ini nyawa manusia dari sangat kula teng mriki. Mangke wonten sedang sepun niku yo, nek yang sepun niku tetep niku digateke utawi diguru kali sing enom utawa masyarakate. Tur niku mboten kok niku lurah, niku mboten. Nek sambaten-batene niku kene dienggo pedoman pangandikane, niku kene diugemi wong akeh. Wis saiki dhumdun wae kok ana niku ora kepenak. Awake kaya ngene dienggo kek gunung iki arep ngedhuke
gede, ya saiki dudun. Ada desa. Niku pun pun siap mboten. Niku nek riyen pun mboten niku. Bodhone ya. Wayahe ketok ya, ketok. Pirang taun pisan, pirang taun pisan kudu ketok. Nek ora ketok ya. Engko gambane kebake gambarnya kebaik, weten kuwi muncrate ya muntah-muntah nyemprot-nyemprot engko ora wuruk dadi ngomong kalau nyemprot-nyemprot sampe nyemprot-nyemprot ada anggota ngaji lebur kok malah ancur kabeh ora ning menungso kiamat ngono kuwi mah ceritane iki ceritane yang sapu jagat Melapi sing presorin iku mau kentau kadang ten rada jurang ten niku yo jaba niku mboten ngertos mireng kemon nggih mboten mireng nanging kuduk kaya biasa ayo ngaten niku lho ning mangan ampun nonton obo pentong nah pentongane ku loro tor niku lek ya. Dadi se pengkaleh-pengkaleh niki direti mboten kok niku. Tek kaya sing kula critakake sakniki bocah menthong ngoten niku mboten ngoten niku. Lah menthong ngoten niku oh kaya samar-samar ana apa kok samar-samar. Ah, niku de jenggiran. Pesane kawaku ngene. Ya. Ning mangan niki pun tutuk ping telu ya. Tur. Wah, niku pun awas niku. Wis kudu gelem, mboten gelem layu. Nah, niki namine pentongan. Wis nampun nganti dara muluk tur. Wis ana kedadean wis gelem ra gelem wae kasu. Nah, pentongan. Soale pun sami memahami sedaya. Wah, kena kentongan ngono kae ana kedadean ngene. Nek kentongan ngono ana kedadean. Rapi ni ku pengertian. Nek sing asal anu, asal bagian saking rapi, gambar yang rapi ni ku jeblok. Ni ku asal bagian awu pas itu. Wong ni ku rabuk seupama ni ku malah hubur pak makmur. Nek sedugi berkosong, lebih ada makmur mak. Napa mawon niku barang napa mawon dicebok kae mesti subur. Aja malah namung anu habane niku barang ditandur akeh wong iki ya do subur ae to. Cok ketel-ketel wae. Kiat-kiat. Bahan saking berapi niku. Duwe nak wong urip ning gunung gerak-gerike segede-gede memahami iki ki nak tak kanake resikone apa iki nak wong nyambet gawe ning gunung ane dereng ngoten lho. Oh.